Bojoku tercinta. Masa ulang tahun. Ayo. C loro telu. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun, bojoku tercinta. Ayo diri ginu-ginu diblong. Ayo lah tiup. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga, bojoku tercinta. Begitu sayang aku. Makasih. Rasa malam-malam Makasih. Ini Ya menurutmu kue piye? terus. Sekali-sekali ki kue cowili Mbak Oki sing tuku. Nah, hingga pas hari ulang tahunnya Mbak Sita bos tanggal 26 Februari menikah. Iya. Iya, nah dari anu bos. Wes tua ulang tahun ngisini. Wes Wes tua. tuwe Ulang tahun. Ngisi. Ya. Ya. Tangan iki kok kanan di bojo iki. Ya dilinkas aku ya, yo. Bojo yang ngene iki. Ora kan njaluk dolan, Loh. kok njaluk Ora aku ke. Nah, Gak aku. untuk anak. ya. Untuk anak lho. Mah, aku. Iya, tau apa- Aku, Aku iki. ngormati we. Aku alergi aku. Anu video kan. We gak ngormati we, gak ngormati wong tuwek. Lho. Nah, Lho. lho. Ora apa-apa, Wah, alah lambe sak nambane kok. Sampai kak. Kok ndulang sapi ae to. Iya. Allah. Alah. Salah. Bos. Duh. Dia enak tau kue kok. Ngono jadi selamat ulang tahun untuk sayangku tercinta, tulang rusukku, tulang tulungku. Lah turunku Ngono bos. Semoga panjang umur, murah rezeki, dilancarkan segala urusannya bos. amin. Mudah-mudahan kedepannya menjadi sosok ibu yang diidamankan untuk Teresia Otit. Tanteku tidak kan semua duda. Weh. Kau sama duda. Ya bolehmu. Apa? Yo, cari yo. Bilang Yeli juga center. Yeli juga center. Yeli juga center Mas. bos. Lah, langsung bilang. Bilang kowe ulang tahun ya. Ini apa? Iya yo. Ulang tahun cilik-cilikan. Kue ulang tahun katanya. Selamat ulang tahun dia atas. Balah. Aduh, lah aku gedung gedang gitu yo. Kadune nyel ya. Jangan aduh. Saiki kuwene cilik gak apa kan. Ya. Ben dan iso ono nes sing luwih gede. Amin. Yo, Ya Rabbal Alamin. lah minimal. Yo lho, iki kan gak enak to hadiah apa kado. Yo. Gak apa-apa, yang penting Cilik bos kan ngucapin. blorot ki apa to? Enggak sih sen to. Menang bingung. Jadi aku guntur wae mulai kan. Tapi lama-lama kok nepi. Ngarep
Ganggai ra penak to wis bengi kok. Mata ngene aku dhewe yo. Iya bengi wis jam piro? Jam 12 ngumpul, 12. Kecara gak pedet yo jane teko Mas sore jam 09.00 teko. Marantene pedet sembungan tek papat wis wengi. Anane saiki tuku sembungan ngene Kak. Piye? Langsung dadi las. Heeh. Tenan wong wis sing metrik wis sing pinggire meh. Heeh. Kudune sembungan kan mesti kan anu. Iya. Bayar rene segi 4 kan to. Iya. Lah saiki ora, saiki halus kok. Halus. Dadi akhir rantai cekrak iki modot, sing sisi iki modot ngene, maudot. Tapi aman tak genti orine kok. Gawane rantai langsung. Kowe tuku sembungan langsung. Nggih dhewe ya. Dipasang kene pasang gretan sisae atau langsung dipasang kancing ngoten. Kok awet. Ya. Lha kancing rantai kowe nek tuku kancing rantai kowe mileo sing enak segi 4 kontak. Iya aku ngerti modele kaya dipapras iki to. Ya kaya dipapras tapi Dewi menyat ngancing neng. Iya ngerti aku amre dhewe gak mlucut melompat. Suwengi tak telu. Apa teh kok? Pomone tukumu saiki nangis nyuruh motor. Nemen kok. Kuwi tak tutuk anggaran tak tutuk. Aku nggo watu awet kok ndawuan iki nggo watu aku. Sampai kok Kowe watu di gua pedot, tapi nek digowo gak. kok ndawuan tak gua neng bandone anu lho librung lho. Nek pedot nek ucul nek. Mbasa watu digowo. Wis teko mbone dar diguak ya pedhot nang kono. Kowe nggo watu loro Kak. Aku nggo watu loro. Teko omah nggo watu loro kuwi. Lomba. Saya kelalat reneng lho. Andre. Andre ndi to? Oke lah. Salat ora ta? Ya salat to. Anjir salat. Apa jagong e? Ayo jagong. Kok jagong salat sih? Lah iya maksudnya iki trawese lagi jagong. Iki denane iki sampe gamekan pas nantiku sing seleng terus aku iki aja sampai mati. Maksudnya iki nek nalika panas to. Aja sampai pateni malah. Oh alah berarti nek duwe to piye. Tapi nek diumbar to, suwino makan. Iki batune iki ceranu metu tayenge Kak. Aku dhewe iki golek penyakit iki kangen. Golek dokter aku. Suntikno. Lah saiki posisi ngene lho, Jon. Iki lho iki wis kumat neh. Iki ne lho. Oh, ora potensi opo-opo, Bro. Iki katos. Iki nek dicopot juga, Jon. Yo, kok iso. Iya, kakak gak gatuk apa to? Gak gatuk masalahne ya. Wong iki tidak perkara ke iki. Perkarane yo apa? Batu wi metu tayenge sing dienggo nggon soderan wi. Kok iso lho. Lah wong iki karena minyak telon. Kayak solar. Cepoten kayak dikeroken kayak minyak. Air putih apa? Terus dikeroken nggo dhuwit. Delalah teblok ning kena motor. Soderane tengah-tengah iki. Batu kan nang ngene to. Soderane iki nang tengah-tengah ini. Sing center tuh Oh, berarti langsung gathon loro langsung ning tengah. Heeh. Iki model gathok rene ngene. Oh, alah. Ya wis ngerti aku. Iki nayeng. Lah sing iki winayeng. Sing kudanan no. Kateman kudanan mung ki barang terakhir delok ketembelan sak dempulan ning lem. Yo lem ge opo kok sana kabeh. Ya terus go mancing kok. Bener kan mancing to. Ciblon ning kali paling. Iki mbuh opo ki umbel opo ki. Wi anu wi apa lem anu lho, timbel apa tembak lho. Ki apa nek iler malen mbuh eneng kabeh lho. Badanku semper kok iki lho. Setambalan Modifikasi dhewe iki. ya. Yo menake nggih dhewe ini aja niru bolone. Absek ini nggih dhewe. Jarang go sentere padha karo moto meremlek padha wae. Walah kudanane awet kok ndi jenenge? Tili-tili aku. Teko ndi kae kudanan? Kok Tebu-tebu lho. Ya. Kok kono gremes. Andi gua. Anu sita. Yo gak ngerti aku suwe lali. Yo jajal cita.
Nang mana? Enggak makan? Langkit. Arep dulu anu atlet kuwi duwe nomor gelar coklat kok. Duwe. Kayak kan. Kuwi nomor wae teko nomor sapa? Nomornya Jenderal Wito apa? Kena? Kenal waduh. Are iki. Sok penting mas santerku. Santerku nang ndi? Dikira nang omah. Ya wis aku tak rono. Tak kira kan ngeterno. Ben karo dolane to. Karo dikan nandene gak diamperno. Iki wi bingung ngene lho. Jon, nek esuk ki wong wedok ki masak. Lah kayak lampu. Ya lampu ki enek to. Tapi kan nggon aku lampune kan gede kan tengah ngono iki to. Nek golek alat cilik kuwi lho ibaratnya koyo petet lombok apa ngono kuwi nek langkitan. Cara pangot ning ndi kan digoleki to. Dadi geni barang kan pojokan ngono jon nggon aku kae. Nggon aku apa-apa mah kuwi enek saking enek iki bekakrah apa-apa. Saking duwe ya. Saking duwe. Saking wong duwe. Apa-apa enek. Ruci amo enek. Wis sembarang. Sembarang. Iki primpon iki. Yo, popon duwe. Apa duwe. Ini ae karo digawe. Aja tiap ana sik lan munggah sik petangan. Ya, dilalah teko nggonanmu iki. Lampune lawamu minep sisan. Nanti ya beneran. Kecara mengo tak amperno tak anu aku plalah alon-alon grunut-grunut. Lawahe minep ya ra menak aja. Gugah-gugah. Engko nek jaman biyen wis ora gugah-gugah mesti tangine. Ya saiki. Saiki gugah ya alah udah dipermuti wong to. Nek biyen gugah-gugah gak angger jam 12, jam 1:30. Kuwi umum. Umum. Tapi nek wis loro medun gak ngarang tangi. Ya umum sih an. Oh berarti mbiyen kuwi mbok sewengi digugah wong sopes tetep tangi. Tangi. Soalnya semayan sore kan blendong. Heeh. Biyen ngono kuwi. Temen dhisik. Oh berarti angger digugah tangi mesti jam blandong ngono. Wis semaya sore semayang sih. Blendong. Pokoknya wis tiap jam ki siap ngono. Nah, ya anggere aku mbiyen kan ngira mblano diceluki sapa? Badi, lalek ngono kuwi. Ya saene wong nyeluk. Bos iki ya iki center. Tapi terima kasih Silai Senternya to, Jan. Entah. Lan iki awake dhewe bisul. Rantai pedot arep piye? Rantai pedot wis ora ro apa-apa. Apa sih? Apa nang omah? Langsung parani omahe to. Nang omah ya. Ya, tekan. Pedot ya. Jenenge lampune dikam padang kok malah pedot ae. Nek nang ngatur mesin tok ngono Jon. Motor apa? Ya apa wae lah, penting ora sejenis Honda gunane Supra. Supra jepit robot wi. Yo kuwi malah moh tak sirik. Iya maksudnya ki antarane kuwi lho, Supra jepit robot wi. Golek mesin tok, golek motor aneh to. Loh, Wong mesin ini nang anu akeh to ning Jarban. Neng ndi ayo parani nek caruban oke. ndak ya nek kau adol motor mesin tok. Yo. Enek. Kok enek lho motor apa lho adol mesin tok. Berapa? Yo. Lah arep mbok ngono ndi? Mesin apa to? Sembarang. Sembarang koyo Tapi gak Vega. Berarti kan jebule kalau Vega tok kuwi. Lah Absolut Repo ngono ya. Absolut Repo. penting wi gak anu Jupiter robot karo Supra. Gak Supra. Jupiter robot. Terus Vega ZR ngono iki mo. Iya, Bu. Vega ZR iki lembek. Kurang kereng to nggo bangkel wi. Oh, kurang keren. Ya iya to. Urip nang tengah alas terus nang motor ki koyo dobol iki kesel rasane. Vega lama, Vega anu iki kan cek menak to. Vega lama, Vega cilik kuwi. Vega cilik kok nggon aku to. Ya kaya ya. Kaya menamu ki mesine bener cek nitek ewi cek rasa kan motor ngono. Heeh. Motor dikawil tol munggah. Belum munggah sing dhewe lho kuat. Rantene enggak kuat. Iki makane girit-girit ngono dikali. Gire sing ana sing ngarep. Yo. babane pecah. Lho,
Motor gear 10-an wi cuwili kok. Wingi kok nek nggunyur terus ngene ya. Main bak. Gak. Delokan gak mangan bak. Nek mangan bak wingi ngene Jon. Piye? Golek silme dikancing silme jerone. Isok kudune. Isok yo ngono aku kepis kok tak sok ka. Wis tau ka ngopeni motor kuwi. Wis dipangan tetepe, kepangan kan. Kuwi nek mbok kene pokoke karet sil kuwi lho. Ya. Karet sil tok kuwi butuh mbok lebokne aja mbok lebokne jerone. Ben lamprai gear kuwi ben gak mlebu ngono to. Sebetulnya dilebokno ampreng nggo cegatan tok ngono. Cegatan ngono to. Kuwi ngono. Oh, kuwi malah tak tetek. Ada gendi rolasan. Rolasan kuwi. Rolasan mesti kan kena nggo muatan, kena nggo ning aspalan lho. Banter ya. Nek 10-an bindeng aspalan isine kaya metok dobol ya. Tapi gak bisa. Tapi banter aja guys. Bos tak ganti seker ki gak. Untuk game Melayu. Akhirnya ganti. Digedekno. Ndak namanya. Ngono bos hingga Mbak Sita ulang tahun, muga-muga Mbak Sita kedepane tambah lancar segini. Amin. Panjang umur. Ngono bos, Yeli juga center soalnya kemarin tak gowo pas ada ning Dewan GK. Heeh. Gimana aku terima kasih istilah center. Bahkan tak kira pakai ini sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Tetap asa Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.